Kulo meniko teken-teken sinambi tetakonan bebasan jajah deso milangi kori kasunyatan Wanoman Murjo tanpa tali woro meniko ingin dadosaken pepetenging mana kulo kakak mah. Sigro amandamo Baris kang prayitno ayo sarana Wong dwara wati tino pesen iku pengawakan yang ngono kandangku garwoco katembin sanono kendali soto wo begawanan Oman Murjo tanpa tali woro di yang Murjo tanpa tali woro dihentuk wis pirang dino kang ora mung pirang dino dionto sinu malang gede ini wis tri Madyo Condro tri wilangan telu Madyo tengah Condro sasi telu setengah sasi ninggalake pertapan kendali soto lagi jenengane lire manuk para satru-satru ki kelangan sewiwi kan mapan bener kang dadi aturi Yayi Antaséna di arep di kaya apa wong begawan ana manus gedhe lelabuhan itu mraping putra-putra Ndyoripati nduring ki panjira kateng kengetan jaman kula rebatan iki setunggul ana kalian Kakang Mas Bumantoro sinten ingkang derek trukah tan kejawi. Wo beganan Oman lan ugi kula sampun dipun paringi ngelmu. Aji Jaya Kawijayan. Aji Gunung Kasantikan seserban kangge. Maranodo dateng kasatriyan pringgondane. Mula ilange Wanoman aja kongsi putra-putra Ndyoripati mung padha enak kepenak mangku tangan ayo diupati kan. Najan wujuding rewanda nang rak gedhe lelabuhane tur gedhe pigunane. Apa kang Garkaca bakal nampik Dirgantara? Mengko aku tak nyemplung segoro Kakang Antareja tatur isuk yambles bumi njajah desa milangi kori nang ndi papan durunge wa senggono upamane ya yen murcan iki mung genturake topo mesubu timbanting rogo lah yen wis tuking pati ana ngendi layone wajib dipundi dirukti kanthi becik kan mangkono di kir padha mung Gatotkaca aja nganti kaget pone yang ingkang bakal merpeki marang jeneng Sindolo Yeah.
Seno. Apa yang ngendika wae ana wigati apa? Bujuk-bujuk. Dijune mriki dijune. Resang pandhita kang akarya wangsit mindha kumbang pengajap mring tawang susuwe ngangin susuwe ngangin dienggo ning kalawan kali engkang Bujuk, putoko, putoko, putoko. Gatot kanca, nuninggi yang pangabekti kula konjuk. Iya, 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 tak tompo, tak tompo. Pangestunipun. Yang genti tambanono. Kula ngaturaken sembah pangabekti yang penemban durno. Tak tompo, iya, jo. Pangestuku tambanono, putoko. Aku reso nyembaning bektiku tambanono, iya, mbah. Ya ta seno ya tak tampa senajan ora basa pangestune pone yang tampanono. Yung putuku nggir gadut kaca kebeneran ketemu ning kene lup kulup. Nun inggih pangabekti kula katur yang pati sepuni. Kula ngaturaken sembah yang bektiku tampanono ya mbah. Mbah Durna karo mbah Sengkuni padha gandeng asto. Tindak saka ngendi ana wigati apa? Monggo Kakang Durna panjenengan ingkang dawuh dhateng Kang Wayah Gathotkaca. Ngene ya, Nggir. Putuku, putuku. Pune yang ya ginelongso, nelongso, nelongso. Panjenengan saugyo nandhang sungkawa. Iya. Iya. Jalaranin nlongso kene ngopo Eyang? Ngene ya Sena, ta Sena. Cetane negara Ngastina ki ana kraman. Wonten kraman. Iya. Ana kraman ki tegese piye, Mbah? Wong kang jongkeng keprabone Siwamu. Duryudana nganti ki ambek jengkar saka kraton Ngastina dijaluk kursi gadinge. Dineki jengkar saka kraton nganti Siwamu putri Banowati ya mbah. Iya iya Banowati. Mung Banowati tok sing digawa. Kurawa wis padha lunga dhewek-dhewek. Bubar mawut. Ana sing mlayu ngalor, ana sing mlayu kidul, ana sing kulon, ana sing etan. Mbuh. Pating besasit. Pating besasit. Siwamu Baladewa ya oncat saka peperangan. Siwamu Dipati Karna ora wani. Jalarane apa yung karana Ngastina ana kraman. Lajeng kersanipun Kanjeng Eyang. Ngene ya, Dut, jane arep opone yang ora ngendika Gathotkaca ngerti. Siwamu Duryudana dadi ratu ning ora duweni negara. Negara Ngastina sajajan iki kagungane pepundhenmu para Pandhawa. Jalaran Ngastina kagunganing Pandhawa, kowe kelebu putra Pandhawa. Kemangka dadi anak kudu bisa mikul dhuwur mendem jero. Ana negarane wong tuane dijag-jag ngopo ngapa kowe rila? Negarane wong tuamu sing dititipaken karo Duryudana dijag-jag wong liya korila kok. Boten Kanjeng Eyang. Nah, kudu-kudu. Aja rila kudu-kudu. Sedumuk bathuk senyari bumi. Yeh, nang kene. Sedumuk bathuk priya rebutan wanita. Cilik dipiloro anake gedhe, digonjak garwane. Dilakone regejekan lumrah. Apa maneh garwa nembe?
nembe nang angen-angen we dirusui batir ala larane ora lumrah. Sumuk ora panas. Ati bareng ora ngeplok. Adem ora dus. Ing sine mung embuh karo embuh. Najan jagonge jejer ya asline kerot-kerot batine. Cukurane saingan. Lanang-lanang kok direbonding. Orjene anyaran-nyaran. Sing siji duwe mio ya sing siji tuku. Pokoke keng sini mung kemrungsung karo kemrungsung. Ampun gladrah wane gondel. Mungkin keren, mau ngomong apa-apa pokoknya mau ngepet jam. Jadi ini kan gue sanggit. Cara mau matet ini dididilik, dididilik, tok sending, tok sending. Menanggir dididilik, tok sending kan harus kena temenan. Nang hati marem, orang lumrah. Ini beda ger dok-dok mel, dok-dok mel. Gampang le. Tompok ini gampang lu ngane maning. Mesti, mesti, mesti. Lajeng barengipun Kanjeng Eyang, barengipun Kanjeng Eyang kados pundi kersane Mbah Durna piye, Mbah? Cekat-cekat tuwa-tuwa ngendi kok glambir-glambir ora ana pigunane. Sabar ya Sena, bocah ora sabaran temen. Iki ngene, gandeng negarane wong tuamu dijag-jag ngemong. Kudune kok ora trima apa maning bumi negara ngendino dijaluk dening Anggana Sura jenenge. Setepang gelatik ojo diulungangnya bontir burune. Pamit ya. Sampun lega manah kula, sampun lega manah kula. Gatotkaca sampun badhe temandang karya. Nah, Gatotkaca pun temandang karya. Mangke dipuntir gunune Anggana Sura. Cekel saut pedhot til. Ical mustakanipun. Nggih. Menawi Gatotkaca mboten wonten Antarja metu saking bumi sembur. Comong pasuryane Anggana Sura. Boten saged nyuwurupi padhang ing srene disipun sembur nandhang madya sirna. Antasenane maju nganggo sungut. Sungut angge gelem gedeni gelem dawane. Ana upase jenenge upas anta. Anggana Sura mati. Ning menawi Gatotkaca boten wantun malah Gatotkaca pecah. Iki boten napa-napa. Gatotkacane mati nggih kebenaran. Antarja mati nggih kebenaran, Antasena mati nggih kebenaran, kangge nyicil Bratayuda. Nah. Dadi mereka nggih unik, mriki nggih unik, nyepak dupak. Nah. Dadi anggere wong sing pinter niku kana ya kenang kene nggih kena kaya niku. Kabeh-kabeh diroga atine. Ger kepengin napa-napa oli Gatotkacane diduk. Gatotkaca mati kula nggih mboten kelangan, Antarja mati kula mboten kelangan. Saya-saya Anggana Surane mati mboten napa-napa. Ningger bocah telu mati malah kebenen kenanggo nginget-inget Bratayuda. Thank you.
Gesit kaya tatit, kebat kaya kilat. Nalindro pringgondani Prabanu Garkoco. Apa kowe jeneng Anggono Surojo? Ratu Anyar. Ing negara Ngastina wit arep nentremake marang kawula cilik ingkang modho sambat karo karena Duryudana yang dadi ratu ora adil. Lek nomor 4 puji ning tali kamu. Negara Ngastina negara titipan. Najan Duryudana dadi ratu ora wenang duwe negara sing duweni pepundhenku para Pandhawa. Njur. Kersane satra pringgondane kepiye? Pendhun kok kursi gading. Aja katuk dadi ratu ning Ngastina ora. Garkoco. Kudune kowe iki matur nuwun. Yen to negara tak renggani dening aku, galuh Mas Madakno. Kawula-kawula saiki wis padha tata titi tentrem uripe. Mulane dimen Duryudana iki krasa rumangsa kalawan kelumputane. Ora usah kaget wicara para manuk putir gulumusan gawe. Ayo manut. Ayo. Malas. Nalika semono Raden Garkoco tanding kalian Raden Anggono Suro. Puntir jagane pedhot kapisanan kaya diwalik
kang dadi rasane kagiyat kadurkasan. Waduh. Piye di pecah kakang. Rekoto sang gadot koco tinon mapake ngargo kresna manikir sakti niro semuanya anggar cito semuanya anggar cito sampun pecah lo puntir jangaripun daning jerinci gunting pedot tegas panting butakane. Yo nek ketok senajan mati liring godhong isi ketok ijo royo yo ngati-ati. Aja kongsi walu yo jati meneh. Raden Anggono Suro, taman jriji guntingipun. Raden Garwaca Parandene bawane Anggono Suro sekti mondro guna wundo bobot beli tanding buten edyo damel wirangipun gadul kocok buten namung waluyo jati jati temah waluyo yen gadul kocok ngungguli mustakani kaprabahan katoko ibatolo ojo dianggep aku mati sih urip. Wah. Ayo amuk surak meroto joyo meroto lampi teter wijin pung wakul boyo mangap ambian koyo wong julo bocah wingi sore kwe gadu koco durung ilang popo brambang lembu yang iku arep ngayuni kalawan Anggono Suro bebasan koyo timun mung sudurin. Ayo nyatel garing ati ugawi wirangi kadang ugar koco kata si mung satru derma dermi koyo tredek mungguing kalangan dadar deder mita kapu ora gepeng anggap koyo lanang lanang udiwi sembur adiwi sopas wirayang upas wiranti sirno margulang waluyo jati sang Anggono Suro Ontor Jawa. Orang anggo tak wales jalaran aku ngerti Antarja Gathotkaca ki orang ngerti kalawan ondraning perkara iki mesti didu dening Danyuwang Duna kae bocah lugu iya ya sapa sing padha nyebut ora trima kalawan Anggono Suro standing ana aku wae. Iya kang, lo kok mundur saka peperangan jalarane apa kang? Diadiku, onto sinupun kakang kewirangan di. Kewirangan? Kang Garkoco semonogo, muntir gulene Anggono Suro, bareng wis tugel, pulih kaya duweng unine. Dur kang Garkoco ngungkuli mustakane kantoko bantolo saiki ndedel di kantoro. Lah kakang Antarja wis namakno aji wiso. Wis. Ning nyatane uri meneh, wis coba kaya apa wujude. Apa sadar tanding bu tanding ora ning kepengin weruh wae kaya apa dadi biadege Kang. Oh dadi kowe jeneng Anggono Suro ki kowe. Iya. Aku Anggono Suro, Ratu Anyar Negara Ngastina, kowe ra Antasena, putraning Werkudara Satriwing Jodipati. Werkudara bapakmu. Iya wong aku panten anak Werkudara kok. Arep tanding mungsu aku ayo, katokno kaprawiranmu.
untapno wadyabala bakal watak mundur jangah. Aku ki ora arep perang. Gemang aku perang wong jaman saiki ki jamane jaman rukun. Gunane apa wong perang ki awake lara. Sing menang ya awake lara apa meneh sing kalah. Wis aku ora mung perang mung titip weling karo kowe. Yen pancen arep ngrenggane negara Ngastina ditata kanthi becik. Aku malah seneng. Bareng ratu niki Duduwa Duryudana malah seneng. Saiki pembangunane wis ketok maju. Beda nalikane diasta dening Pak Duryudana. Wong cilik lupute ora sepiro padha mlebu ning pakunjaran. Nyolong sandal wae arep dikasus. Yen pemimpine Duryudana. Ning beda karo wong Kurawa Durmagati Karta Marma Citraksi padha gendhung. Kemblungkung uripe ngedirake le dadi duweni sedulur ratu iku mau dheweke padha ambek angkara murka muja marang hawa nafsu tumindak maksiat lan sak panunggalane wis mung titip weling bisa ngrenggani negara aku ora perang ora perang ayo durung karuan menang ora kondang kalah malang ibu ismu kono bacutno ora jane apa ngerti marang aku apa kepiye kae bocah. Antasena ayo tanding ala gemang ora arep perang ora aku. Ayo ketono kaprawean wis ora usah perang anggap ora ngerti apa. Pangling wujud ora pangling. Sola bawane. Pila dalem manten bocah edian kae. Sapa sing nyebut ora trima anggone sura dadi ratu ndi kang dadi seropatine Danyuwang Guna Ayonana. Kasang pancet. Gatotkaca mboten wantun tetel dirgantara dijune. Nika Gatotkaca malam lajar. Antarja nggih mboten wantun nggih mlebet wonten ing bumi malih. Si kebanten ngeten niku Antasena. Pripun perang kok mung ngomong-ngomongan? Bet-bet napa kepripun mboten mung kandha-kandhaan. Jere perang ngomong-ngomongan wis cukup. Malah awet sing ngomong-ngomongan timbang sing bet-bet. Sinten niku? Antasena niku watek anggere perang mung ngomong-ngomongan tok. Uga ya, uga ora. Garwani apa ora jane? Ngomong. Mboten enten nyatane mana lunga mboten taren. Pancen sing celah lan celulu niku mung Antasena mboten enten mana. Nggih wong nyatanipun Antasena niku janipun menawi bareng temandang Sadra Sekti. Ana sekti-sekti apa nyatane mung ngomong-ngomong tok. Cek apa kepriwe dibanting. Wong biasa nangger ketemu kalian mungsu mawon cekowang awing owang awing banting nggih mboten. Mung logo kaya niki lunga maning. Kaya niki toko cek tikuti-kuti kaya niku wau salaman malah. Napa nggih? Nggih, wanine mung salaman tok wanine. Liyane mboten wantun. Beras mana lunga kok duka teng pundi? Antasena Gatotkaca Antarja mboten ngangge seraya. Werkudara negaramu dijajak bangsa kono. Sinekang goro-goro bumi langit gonjang ganjing. Orko bakang pratala lindu ping pitu sagari. Oh,
sangat soyo dalwara rasoro tabyur lintang komadap tetes tetes sonyo tengah wengi lumrang gandane ngepuspito karenggiane ngepojane ro sangat wicawara ambreng lir swaraning matu manung somsa manung som sarine kembang iler iler ta Gus ngelilir kang ijo raya raya tak sanggup pengantelannya peng wangar kok gumantining wengi jroning wengi dering wonten ing kacarita ingkang kacarita namung gambar ngarga Tursina argaraning gunungan Tursina yen dicatur ana isine marma ginambar segitiga minangka pelambang uriping menungso manjing wonten madyaning tribawana triwilangan telu bawana tegese alam alam mono telung perangan, alam ing kebatinan, alam ing keramaian miwah, alam ing kelanggengan. Yen alam ing kebatinan mapane nang go garba kinandhut ana ing wetenganing biyung sangang wulan 10 dina. Semboraning jeping bayi lair wonten ing Mercapada denarani alam ing keramaian. Nunggal bangsa, nunggal negara, nunggal tatanan syukur pisan nunggal sesembahan yen alam ing kelanggengan sukma kalian raga ingkang sampun pinisah maune ora ana dadi ana sawisana mulih pring asale ora ana pucuking gunungan ginambar kembang panca warna kembang gandane wangi
Panca lima warna tegese rupa. Yen menungso gayu luhur asmane kudu ngerti marang tembung sembah inggeng limang perkara. Bangsa kita ugi kagungan paugeran panca sila. Dawing agama suci sedina swengi kaping lima. Tombati limang perkara, tembung lima kathah geng dados marmanipun. Ginambar kayu kastuburi pange papat, godhonge songo kekayon ngadeg jejeg. Pange papat papane kiblat wetan kidul kulon lan lor, wadhage menungso kedunungan anap sir patang perkara. Bumi geni banyu angin, wujud cahya abang ireng putih kuning coro sedulur papate menungso. Supiah hamarah haluamah lan mutmainah. Godhonge songo riping menungso kapur bawi warosang perkara. Parandene kekayon ngadeg jejeg, pawelinge wong kuno arep ana lindu sedina kaping pitu. Aja padha lali gandulan waton dwiku waton urip ingkang nganggo dasar bebener. Sabejo bejane wong kang lali, isih bejo wong kang eling lan waspada. Gambare kemamang wong urip aja duweni rasa panas ten marang ketrimane wong liya, yen gayuh ketrima kudu linambaran sapa temen tundone menangi temah. Tapa japa srana resik gentur. Merak bisa marak ati uriping menungso sengsemo damel sengsemeng sesami. Tegese aja seneng cidro marang sepodo-podo, seneng ngenaki atine wong liya. Yen gambar lutung kinarya pratandha wong Jawa kuno duweni petang petung, dina pitu, rang kaping lima, sasi rolas, taun wolu, windune papat. Senen ot no etungane papat, Selasa telur Rebo pitu, Kamis wolu, Jumat enem, Setu songo Minggu lima. Rang kaping dina manis pahing pon wage kliwon. Manis lima pahing songo pon pitu wage papat kliwon wolu. Sasi rolas Suro sapar mulut bata mulut Jumatil awal Jumatil akhir Rajab Saban poso Sawal dul kaidah besar kena kanggo petang petung perkara mapaning naga taun. Suro sapar mulut mapaning naga taun wonten ing iring wetan. Pramila piwelenge wong kono yen ana wong boyongan omah saka kulon mlaku mangetan lepat tumraping petang petung lan sapanunggalanipun. Bada mulut Jumatil awal Jumatil akhir mapanipun naga taun wonten iring kidul. Rajab Saban poso mapan wonten iring kilen. Sawal dul kaidah besar mapan wonten iring ler. Lan ugi taun pinirang dados wolu, taun alif, taun he, taun jimawal, taun je, taun dal, taun be, taun wawu, lan taun jimakir. Windu pinirang papat, windu adi, windu kuntoro, windu sancoyo, lan windu sengoro. Monggo kita sami ing tanah Jawa samyo ngeluri dateng budho ingkang sampun sinrat wonten pujangga jaman kuno. Lan wonten gambare macan mapan wonten ing ngiring kiwa, gambarake najan wong pinter nanging seneng ngiwakake mring kepinterane. Nalisir marang bebener, nalisir marang paugeran negara, yo nalisir marang paugeran ing agama. Gambare kebo mapan wonten ing sisi tengen, gambarake wong bodho temindake becik rame ing gawe. Seping pamrih tandar beni watak adigang adigung adiguna. Adigang watak ing kidang seneng ngendelake plaune kang banter. Adigung wataing gajah ngendelake marang rosane, yen adiguna iku wataing ula kang ngendelake marang kemandiri kamangka. Uriping menungso kedunungan owah gengsir gilir gumanti nyokro manggilingan. Pinter ana lan ini sekti ora pasang gaman menungso tetep duweni pengapesan. Awit kasampurnan mung kagungane Gusti ingkang Maha Agung yaiku ingkang wenang sinembah. Lan ono gambare gedung suwung, gambarake alam kubur menungso mati mlebu ing kono.
Bondo dunya lunga jajat pangkat minggat sang meni ya mung mori putih amal soleh sarto budi pangkat tiluhur kang migunani tumrap bebrayan agung yoteng ning gunungan ono gambare buta loro cingkara bolo-bolo poto yen cara malaikat mungkar kalawan akhir nunggu jaring alam kubur takone sopo pangeranmu opo agamamu sopo nabimu opo kitapulan sopo sedulurmu winalikeng puneng kekayon abang gambare nungsu kang ora bisa ngendalini ho nafsu cemplung jaring kasengsaran manjing goro-goro. Pesisir Banyuwangi padang bulan pesisir Banyuwangi kinclong segarane perjuangan nih, perjuangan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gunung gede isih kalah karo rasane atiku wengi iki Kang Le gede. Katimbalan wonten janipun Bapak Kuat Riyadi ing Sabrawadicara Walimatul Khitan Ananda Dwi Nur Kholis. Ananda Dwi Nur Kholis ya, Truk. Sunaken kalian Gusti. Mugi-mugi sampunipun dipun tetaki Adi Mas Dwi Nur Kholis sagedo bekti dateng tiang sepuh kekalih. Amin. Sagedo dados lare ingkang wasis pinter nderekaken piwulanging bobolan ibu guru tur migunani tumrap bangsa negari lan agami. Amin Allahumma. Amin. Ngono ya, Truk. Iki desa apa, Truk? Yen ora luput Karang Tengah Kecamatan Sampang Kabupaten Cilacap. Oh, Cilacap, Truk. Iring ler Cilacap. Lan ugi kula katur konco dateng Bapak Lurah, Bapak Carik, sak lembaganipun, sak BPD-nipun, sak LKMD-nipun, Bapak RT, Bapak RW. Ngaturaken gunging panuwun. Lan ugi Pak Hansip, Doyo Keamanan, losuni berkaipun, mugi-mugi dalu menika wilujeng. Lan ugi para rawuh, para pinisepuh, para pepundhen ingkang banget kinajen, para kadang werda, para kadang taruna, kula suwuni pangestunipun. Mugi-mugi kula sakonco rombongan pinaring ana wilujeng lan wilujeng ingkang kagungan hajat Bapak Kuat Riyadi. Wilujeng pinanganten sunat lan ugi para penonton para bakul sedaya kemawon mboten namung wilujeng wonten donyanipun kemawon ning wilujeng akhiratipun. Amin Allahumma. Amin. Ora perlu matur sing akeh-akeh iki ana pamundutan Kutut Manggung versi Nurhana. Nggih. Niki Suka Harjo, oh Nurhana Suparjo. Hadine ngrat lan ugi mundhut lagu Pantai Lo Gending. Oga caping gunung, Truk. Lagu menika katur dateng sederek kula sedaya ingkang gesang tenagri Karanganyar. Dene Karanganyar napa leres? Oh nggih, Karanganyar mriki khususon dateng Ki Haji Bahrun lan ugi Bagol ugi Haji Rustam ampun kesupen. Nggih. Lagu menika saking rombongan budaya Jawa Condong Sari Laras saking desa Losari Kecamatan Rawalo Kabupaten Banyumas Jawa Tengah termasuk penggemar Petruk. Nggih, matur nuwun pengirim Lurah Condong Losari Bapak Tumilin. Nggih, lagu wajib. Lan ugi menika wonten pamundhut saking Pak Tejo sing enjang ajeng tenggen kula. Jeng rembugan dadi. Pak Tejo menika mundhut lagu Puncak Lima Langkah sing nyekar Mbak Wati. Matur nuwun. Bune nares ora tindak wengi iki ana barengane. Nun. Oh, jarku Puncak Lima Langkah. Pacar Lima Langkah siapa anak dong kayane anak wong anak gerana kuku si anak geni gerana sing jaluk ya anak lagune. Apa sih bisa ya dong ya ora bisa ya digenti 5 tahun apalan rambut tewati nang apa ke keseromong jelantah mau ngomong dan pirang. Prakutu Temanggung kula suwun Ibu Kusminarti. Monggo. Cengkokipun Nurhana.
Mas Gareng. Nyon. Niki mboten borongan anu rombongan kali batir-batir niki. Borongan kepripun? Maksudnya niki urutan. Kepriwe tong? Kepripun kalian sang mundut napa nyuwun setunggal mawon Bungkus Minarti napa digilir-gilir ngetes kalian sinden? Sing mundut sinten niku, Mas? Niki Pak Lurah Tumilin. Nun Losari. Sewu Pak Lurah, nggih, pundi piyayine? Sesingidan. Kersane jenggula dhewek napa kali kanca batir nggih. Dhewekan bae, Bu. Oh, alah dhewekan. Ngger kaken batir kaya ora merata. Nggih maksud e. Kaken wong ujarku cara nyong sinden ujarku siji bae ujarku. Lah ya sing genah bae lah sinden siji kepripun lah. Dening jaman biyen lah. Nggih, benten, Mas. Sindene siji bae ya gane 10 bae. Kelire sing 2 meter. Sing mekke sing anggen nika nggih sing kaya batok nggih. Iya. Cukup nganggo toa. Tuli main. Lampune nganggo petromak. Saiki wis ora jamane, Kang. Siki jamane kelir wae sing dawa. Niki kali jagono pangane ajeng, Mas. Jumeneng, Bu. Oh, kali ajeng. Supados para pamirsa ingkang wonten Jawi saged mriksani pasuryanipun panjenengan ingkang kadya Roro Ayu. Sinten Surti Kanti. Main teman Surti Kanti. Kayak berdari Durga. Nggih mboten, ayu-ayu kok. Tindingane Mbah. Oh nggih sadaringipun ngaturaken sugeng dalu nggih kagem para penggemar. Kagem Bapak Lurah sinten Tumirin. Tumilin. Tumilin. Nggih. Terus kagem Bapak cari cari ibune. Jetis niki, Mas. Jetis pundi? Jetis mereka tangane kula Nusa Wungu. Oh, mriksani mriki. Nggih niki teng sedherekane niki teng ngene Mbak Yunipun. Oh, nggih. Nggih lan mboten supaya kagem para penggemar sedaya nggih sugeng rawuh. Saking pundi kemawon Cobi? Alah rawuh kabeh niki Mas, saking Danasri Kemojing Pesuruan Karang Putat. Mauslor. Mauslor Diraja sih Diraja. Pucung Pesuruan ngendi maning ya? Nanti Mbak Ira. Cilacap. Nggih suporter akeh. Sonten Jawan dilalan dalu niki terang. Nggih, kanugrahan. Niki ngaturi priksa pri telung bengi napa nggih? Nggih. Mangkate wonten jojok, mbok arep prau ya. Pak Tejo kon. Kutawaru niku, Mas. Pak Tejo. Apa nusul lenggane? Kulon Pertamina. Ngecara kulon. Mboten nusul lah, nyobrang enjang mati tuli wonten. Sekuus. Kepripun? Ora disusul ya. Bu nanti ngantuk. Alah. Wong arep nanggap dhewek mawi kok, Mas. Nanon nanon. Hayo ibus. Haleng se. Tur tur batire lik turiman. Batire ngene sih, Tur. Mboten rubuh mboten, Mas. Niki nggo ngangkat ambekan wangi wangi he jan suara kok kenggane song ayu golek sen golek sen dong merekna apa aja slamet tur lah lho ya ora slamet wong ngomong apane sing transparan iku lho ya maksude tras apa sih gena golek nyawang kok asih pernah mripate kaya mripat kae lele lho kaya mbok ciut banget mat lele yo iya perku Lah ora rugi pokoke Pak Dalang bayar 600. Iya. Ora rugi wong sinden. Niki rumiyin ginate nderekaken almarhum Ki Dalang Jono. Suwarjono nggih. Nggih. Gano Mas. Teng mriki nderek mboten? Hah? Nanti direk teng daerah mriki. Lah sering teng mriki rin. Nggih. Tapi kon meri ya bebanyong. Seniki kan melu teng mriki, aku teng mriki belaris. Mong.
Urung kepengin. Aja ngasih. Kok disiet Kang Sudar ngarep dijiot? Pernah di SMS mau kok. Dela-dela di SMS Sudar kon nusul kon ngedangi jaipung. Persa. Ramaku ngrebab. Ninyong benet tuh mau nanasi dan nembang kok jaganan. Jaganan nopo lik tuh Riman? Jaganan sakal ya niki Mas Pel. Nek ora jaganan kan digabang ngeden angel sih. Orang jurus apa ya orang? Orang jurus apa? Allah, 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 John. Bocah nyanyi kok kenang sawan belum. Nek kaya niku nten sing melasi. Gen pun di sebagian mong kaya niki sih. Wong nembangan karo karo ngambil napas kon nikine pun teng ngarep mending malang kerik mawon kaya niki. Ora bisa lho kaya gini. Jajal bisa malang kerik apa ora? Nah, kan kaya tremos anyar. Haneng bla. Nah. Walah. Terus kering. Ya cengkok gun kene sing larang ge. Iku. Heeh. Terus manggung ema. Mandan nambah sih jalan mbak. Walah jen. Aduh. Has hati. Gongi Mas Bagong. Kayak gong bumbung iya. Gonge direwangi kok. Iya. Amar. Kayak bumbung jare kok. Kayak bumbung iya. Pancen. Ketik gong. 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 Amar. Ketik gong. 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 Jamune apa Mbak Gus? Alah, gampang Mas Tur. Nek suara kaya niku gawene kali napa niku? Jamune cekoke maksude. Cekoke. Nggih. Cekoke ndok Mas. Ndok pitik. Sanes. Ndok bebek. Sanes. Ndok kalkul. Lah, sanes Mas. Ndok napa? Dage mertuane. Oh. Ki doyan pom ki bocah ki ya potongane. Maksude. Heeh. Kowe ndage mertuane ngapa? Apa jajal? Ya mbu. Digawe kena jamu nang ndage mertuane. Oh, kaya kowe. Darane apa sih asosiasine mengdi? Wah. Aja galak wis lah. Maksude niku mertuane sing tumbas. Oh. Nah. Terus diweken putrane, diweken mantune. Diweken mantune kecekoke ngana. Angger nyong jamune mayar. Napa Mas Gareng? Angger garing panggangane gedhe ya semangat. Ora umum, ora napa bayar nang napa panggangan. Oh kowe sik komarane keton nang ngono. Jan ora umum lah komaran. Ya ora lah. Iya. Hamangga, mangga, hamangga, mangga. Lili Katrismi ora mangkat iki. Hamangga, mangga. Walah. Hamangga, mangga. Sogi walah, Cacel. Anggo walah. Iya. Halah, maksudno. Maning cilik maning. Walah. Wah, mangga, mangga. Ya ora bisa kaya rikalik masa anggere liate kaya jijih malah. Oh, ki kan udu ilat. Apa? Anu nyokot lele. Diktoriman. Nun.
Nang apa kaki lawuk merengut bae ngerti jalarane? Lah ya nu pahamnya. Tuh. Nang apa sih? Kula ngerti. Anu? Ya wang kenti dipikir-pikir kaya nom-nomane si Sri. Kat monyong yes mandan, Mbah. Iya, pura, Mbah. Iya. Lah iya kok. Udane sing merengut bae. Iki bocah kok kaya temenan kok. Kaya bibitan tuh ya. Ora kaya nom-nomane Bu Sisri. Oh, Bu Sisri. Hamangga. Mangga, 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 mangga. Kepenak pokoknya. Penarai kang se. Monggo Pak Bu, katuran pinara sinambi mirsani pagelaran ringgit purwo. Jan Pramitra Kang Mi. Sugeng Pak, sugeng rawuh pun para tamu. Jajal paksa apa jajal paksa apa? Paksa Pak pirang-pirang. Paksa apa Pak Lurah apa Pak Kadus apa Pak Carik gitu ya. Sugeng rawuh pun Bapak Lurah. Nah. Iya. Nggak suka ngundang ceritanya kok. Iya. Kan ngapa? Iya ngundang sampean serombongan nih gue. Allah. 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 Aja menu bayo. Dan galak batia kayak bandotku kok. Aku dong kemutan Gus. Sedih lagi tak potong. Kok ngedur ngode melu mas Eko dong kenanggung gedekna barang kok. Barang. Lha gue kalungmu dadi gedhe ana bandule nyong malah tego tuku wedhus. Narika nggo tuku wedhus lha terus. Tego tuku wedhus sing siji. Tapi dadi manak akeh pisan. Siji bandot. Bandot terus. Sing siji winih ning anu anake anake anu umur 2 bulan. Dere maksude weduse ning nganggo etika ngrene wong liwat. Oh, nganggo. Lha wingi sudar liwat tukaring sanding kandang wedhusku be weduse be nganggo etika, nganggo sopan santun, bandote. Oh, bandote. Niku jenengane wong ati-ati. Wong ati-ati. Dikumpulaken nggih masa depan. Nggih masa depan. Kalian girmen tonggo niku nomor terus. Bandote main Mas Petruk. Anggeran wong liwat. Wak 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 wak. Bandote kaya anggeran wong liwat niku jenengane sopan. Sopan. Lah terus dilalah wadone beja. Pada bayang nganggo etika. Adonnya sopan. Men. Eh gue. Cempene. Cempene malah. Malah sebutnya apik kok. Anu Mas Petruk. Lik. Eh gue. Anu cempe gering sih. Gering mandan gudik. Kendati melihat rekasa. Kayak si film kayak nang. Lik. Oreh. Cempene cempe cilik. Kendati melihat. Lik. Ngerenung liwat. Iya. Allah. Bangi. Iya. Nyala nyala pipi. Lolo. Ya lo. Ya be. Yo yo yo. Oh ya. Hamben hamben gemblonggong pokoke hata hamben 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 nana iya.
lolo Monggo dipun pakani. Pakan. Nah, dipakani Yudar. Hana. Pakani soto. Iya. Hata. Pakan. Pakan. Habakan. Bakan habakan bakanon